Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijeng siang di wonten aja lami. Nggih, matur sembahyang. Ojo sok gampang ganti wong manis yen to hamong lami. Becik alun prasojo nimas ora agawe tuwa ngecehukai terus nyamui cepuk amulani koyong ngenteni tukuli jamur ingong seketika aku prasasat loro tamantu kampi amba ojo mong lamis kaluwes dadine sanjur titis oke tutu mungke mencitro pure perekoso nesanti menikah suci tanggung pisau mukti janji wong manis yen to amulamis becik alun prasaja nimas ora gawe tiwa tansah kemi tresnamu hamung lami koyong ngenteni tukule jamur ing mangka ketiko aku iki prasasat loro kenantu janti mbojo amulamis kawis tetine kanjur titi oke suwodo kang demen citro uripe rekoso milik sawisi ngendikan suci panggung bisa mau matur sembah nu.